Saniki kula nerangno hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Terus ngeten nggih, kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih, fikih-fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren, jangan menolak hisab, keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Huwallazi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau satu dua orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Syawal kemarin, andaikan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae muttafaq alaihi iso diru'yah, apa meneh sudah 3 nopo? Derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang itu anti hisab, padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumu liru'yati wa aftiru liru'yati, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah, kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kulo sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rois Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, "Gus, jenengan hisab apa ru'yah?" Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmu Pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab tuh kita. Orang tahu semua ahli hisab tuh Kiai Turaichan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turaichan itu masih pernah mbah sama saya. Kalau kita anti hisab tuh anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender-kalender. Ya biasa saja. Nah, lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas 5.30 orang-orang tanya, "Gus, nanti terawih ada ndak?" "Gak ngenteni pengumuman pemerintah?" "Gak, wong alim ngenteni pemerintah hanya wong." Aneh-aneh. Engko nak Lukman Hakim muni ora bodoh, tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andaikan nggak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus itu. Sampean baca di I'anatut Thalibin yang di bab wa yatsbutu apa Sawal itu, yang Sawal atau Ramadan bi ru'yati hilal itu, di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama napa hisab. Lah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi huwallazi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burujnya, sehingga dengan buruj ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8.15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno, "Cung, kok gerhana bulan kok do salat ya?" "Mbah, dereng rukyah kok," ndak gitu. Ayo, nak do ngumumno ngenteni rukyah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan, nah, engko nek gerhana tenan terus do salat gitu. Percaya hisab dulu apa rukyah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten, agar apa kiamat nggih sik ngeten-ngeten mawon. Jelas nasi huwallazi ja'ala syamsa dhiya'aw wal qamara nura wa qaddarahu manazila iku li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Saya pernah ditanya orang, "Lu jenengan kok ngotot gitu, Gus?" Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, udah usah dilawan. Lu soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu di Ihya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang tuh bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang itu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 00, sekian persennya tetap ada. Mbok pas ngantuk, mbok ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah, ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Wah, itu kan. Lah, itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 00, sekian, ngitung hilal ibu buruje ini, pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapannya terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian, kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 nopo derajat. Wah, itu kalau seperti itu mesti setelah ijtima sudah tinggi sekali. Ora usah ngenteni apa? Ru'yah. Ya, tapi ya karena kita percaya ru'yah, ngenteni pengumuman ru'yah. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nah, wong alim mesti maca guyu. Ah, saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, "Gus, nanti terawih ndak?" Aneh-aneh. Tapi kan pemerintah gak umumno wis. Wis bodoh, aku sing nanggung. Aneh-aneh. Paham ya? Ojo geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan. Ikmal itu juga masih repot. Gitu, sama saya pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in ghumma 'alaikum fa'akmilu iddata Sya'ban salasina yauman. Jika terjadi nggak jelas, ghumma itu nggak jelas, nah karena mendung tak karena apa. Maka Sa'ban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok Naqsyabandiyah. Misalnya dia ngitung tanggal 1 Sa'ban Ahad, NU Senin. Bareng jare NU nak mamang kok ikmal, tapi jare sing ngitung Ahad, wis ikmal ngaku ngitunge. Paham sama dulu? Lah iya. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir wis kok mbok bantah. Ya misalnya Naqsyabandiyah, sing sering awal kan Naqsyabandiyah Sumatera nggih. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge 1 Sa'ban itu Ahad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal le ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad. Mun genep, bah. Padahal kadang kacek 2 dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'in ghumma 'alaikum faqduru lah, bukan fa'akmilu tapi faqduru. Lah, kira-kira dhewe, artinya kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksud. Tapi sing penting ojo anti hisab. Mung hisab dibahas Quran. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta 'ada kal urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoknya bulan wis melengkung kayak pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nadzaril aini. Terus ulama NU darani yo melengkung fi nadzaril aini ngenteni ru'yah. Sitok darani ora, pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Lah masalah Qur'ane yo ora nerangno. Kal urjunil qadim e fi nadzaril aini apa hakikatan. Lha kayak gak tau mikir tok kono tuh. Mau pah-poh. Niku anggere dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku bantah lah, nek ora meneng ae. Sing penting aja anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora diurusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kunut itu madzhab Imam Syafi'i, ora kunut madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kunut itu madzhab NU. NU di madzhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Hasim lo takoki. Sampean wali takoki. Mbah, jenengan Syafi'i napa NU? Muni Syafi'iyah. Ya kira-kira Mbah Hasim takoki, Mbah, jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Muni piye jawab? Syafi'iyah mesti. Ya ta ora? Lho gak kira-kira. Aneh-aneh.